agami Islam ingkang kita sedaya tresnani menika satunggaling agami ingkang ndhawuhake dumateng umatipun supados tansah ngaji, ngupadi undhaking ngelmi, nggayuh imbuhing kawruh, utaminipun kawruh ingkang magepokan kalian perkawis agami supados kula panjenengan sedaya dipun lebetaken dening Allah wonten golonganipun tiang-tiang ingkang ayem tentrem, bejo selamat donya, bejo selamat akhirat. Sebab tiang ingkang boten ngangsu kawruh, wong sing boten ngaji niku tindak tandukipun luwih kathah kelentunipun tinimbang kesaenanipun, tinimbang leresipun. Para ulama sampun asring maringi piwucal kesaenan kagem kula panjenengan sedaya wonten salebetipun geguritan matsalul jahili an dinihi radin biqaidihil jahulil hairi kabahimati amya iqada zimamaha a'ma ala iwajit tariqil jairi. Paribasane wong sing bodho agamane dheweke lila lan legawa ndadekake wong sing bodho dadi penuntun uripe kaya dene jaran sing wuta ditunggangi dening joki sing wuta ala iwajit tariqil jairi sing mlaku ana sak dhuwure dalan, ana sak dhuwure jurang sing belok-belok tur mbebayani. Cekakipun rembak tiyang ingkang boten ngaji kathah cilakanipun tinimbang kesaenanipun. Pramila saking menika kula panjenengan sedaya kudu tansah sregep ngaji. Saiki yo ngaji, sesuk yo ngaji. Kuat dilakoni, ora kuat ditinggal ngaji.